Aulan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak nampa syafaat Kanjeng Nabi, pitulane Kanjeng Nabi sapa? Aktsaruhum alayya salatan. Wong sing mempeng srempgep anggone membaca shalawat. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muddaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram Laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa da'imun ta'am wa sallu bil layli wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhdaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum rasatul anbiya, pengurus masjid An-Najah wonten ing Panteran ingkang tansah kula hormati Sumbang Banyumas, ingkang tansah kula hormati kersanipun segenap jajaran ranting Panteran, Dewan Suriah Bobo Hadi Warsono, Tanfidia Ibu Muslimat Fadayat KW Ansor Banser, para alim, para kiai kebarang somo rawuh tansah kula takdimi kula mulyaken. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Forkom Binca Sumbang, Bobo Camat yang mewakili, Bobo Ndan Ramil yang mewakili, Bobo Kapolsek yang mewakili jajaran Babinsa Babin Kamtimas, jajaran TNI Polri yang kebarang hadir yang saya hormati. Terima kasih Robun Bapak. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Bapak Edi Suhedi, ngersanipun Pak Bau, Pak Suratno, dalam sedaya para pejabat pemerintah setempat yang terhormat, lanugi jajaran panitia Bapak Miarto ngipungi ingkang tansah kula hormati miwah ibu-ibu grup Yasin Tahlil yang saya banggakan wonten ing Banteran Sumbang Banyumas, lanugi sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu, para pecinta sholawat, para ahli jamaah, para ahli-ahli swarga. Allahumma monggo Pak Bu kula dherekaken sareng-sareng menekung pocing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana nabiyuna nabiyagung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaat milai dunya tumugi bincang wonten akhirat. Allahumma amin. Supaya murid hasil berkah saking guru ne ikhlas mana kapindo lakoni perintah saking guru ne ikhlas mana selagi ne ora maksiat iku anut hukume syariat selagi ne ora maksiat iku anut
saking gurune awe pituturan kaping telu cekalan saking guru awe pituturan kaping papat hormat gurune bimbing limo ndonga akan kebagusane kaping papat hormat gurune limo ndonga akan kebagusane sifate murid ingkang bagus ana limo tingamel terus sifate murid manfaat ibadah supaya murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ibadah ojo murid sul adab supaya dati ulul albab ojo murid Allah Muhammad alamat anak soleiku bapak badane momen anut ing syariat kang dinalesane alus ngendikane pindo mulya agat ing wong tuane kang adin lesane alus ngendikane kapindo mulya agat ing wong tuane ya Rasulullah marang sedulur
kaping babatang amal anut ing elmune dadi tanggungan Jawa ora mau lali kaping babatang amal anut ing elmune dadi tanggung kita bisa melampaui dunia akhirat karena mobilai ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi ya Tiwal karami Allahumma salli ala Muhammad Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam plus tasyakuran Masjid An-Najah muga-muga barokah. Amin. Allahumma ternyata bareng kula niku ngaos kitab Durratun Nasihin niku diceritakaken salah satu sebab-sebabe sabab musababe anane Isra Mi'raj, salah satunya gara-gara ana sing padu. Apa padu? Gara-gara coblosan? Ora. Padu gara-gara rebutan galengan? Ora. Memang nang dunya tempate padu, beda pilihan bocolan nang bojo wadon pada gelem padu. Malah wingi kabar terakhir ana bojo wadon ngomong karo bojo lanang, "Mas, angger sampean ora nyoblos si A, engko wingi aja nyoblos nyong." Ndah, bahaya banget, Bob. Bahaya. Bahaya iki. Gara-gara beda pilihan padu. Lanang karo wadon padu, bojo lanang karo bojo wadon padu, let rong minggu sing wadon meteng maning. Ke barokahe pat, barokahe pat, ya ternyata padu jebule ya ana barokahe. Tapi sing padu du masyarakat sumbang, sing padu du masyarakat banteran, sing padu du masyarakat warga RT tulur weloro ora, sing padu sapa Mas Ulin utuh menungsa lho kok isa. Sing padu sapa ternyata teng kitab Durratun Nasihin diceritakan niku antarane bumi karo langit pada omong-omongan pada padu rebutan bener rebutan apik antara bumi karo bumi neng ngomong karo langit langit langit
bisakah kau turunkan jodoh? Ya. Langit yang ngomong, langit yang jawab pangeran jenengan ngomong kaya niku kadangkala langit yang melu ngomong. Ngomongnya kebriwe, godong brambang, godong merica, wis kadung sayang, mung dianggap kali bawang banyune putek, sing disayang matane. Ada sembrana banget. Bumi ini ngomong maring langit, langit kebri kebriwe bumi, mi bumi anak apa? What happen? Panganane kluban bego ya. What happen? Apa yang terjadi? Anak apa? Lima ada. Kenapa? Mengapa? Kowe ngundang nyong. Anak khairu minka. Aku lebih apik ketimbang kowe. Langit yang ngomong, kok bisa? Kebriwe nyong dhuwur kowe ngisor arep ape kebriwe lho langit ding klo kiye nang sumbang anak apa kiye nang banteran anak apa li annallahu ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal asjar wal anhar wal jibal ghairiha. Langit kula turin dingklok nang sumbang kiye anak apa Gusti Allah maringi perhiasan untukku zayyanani bil bilad teleng nang Banyumas bae aja mening terima dunya Banyumas tok indae kaya ngapa ana Limbakuwus ana Baturaden mandan ngidul Cilacap ana Sodong ana Widara Payung ngene nyong kana kidul pol ana Nusa Kambangan ana teluk ini ngapal rika ana teluk penyu lo nyatane yang Banyumas dolar Cilacap Cilacap dolar ini maring ba pertukaran pelajar coba kebriwe ba aja maning terima jagat saya sini mung terima Banyumas indah kaya apa di sawang keton megopati ngergunuk wit-witan wawan gemadungi joroyo-royo kegunungan pada kemulan gunung ebe kemulan kaya kemul pahi ya Allah indah di sawang diteleng li'annallaha ta'ala zayyanani bil bilad Gusti Allah maringi aku manggon nang bumi bil bilad dihiasi dengan apa ana negara nang negara ana provinsi nang provinsi ana kabupaten kabupaten Banyumas tok di sawang indah kaya ngapa sungai pirang-pirang pasar di sawang ya apik urung mengko alun-alun Banyumas alun-alun Purwo Kerto indah kaya ngapa munggah ngalor maring Batur Limpak di sawang subure kaya ngapa bil bilad wal bihar segara wal asjar wit-witan tetukulan wal anhar sungai-sungai bengawan-bengawan kedung-kedung curug ini itu dan sebagainya nang Baturaden nang Limbakuwus kata sangat kebriwe wal jibal gunung di sawang indah kaya apa pepohonan ya Allah ghairiha dan lain sebab priwe ye manggon nanggonku tempatnya indah manggon nanggonku sinawang neng semakan gawe seneng ati bombong kepriwe langit ora kalah bumi bumi sikir ikan dengar li'anna samsa wal qamara wal kawakib wal aflak wal kursiya wal arsa wal jannafiya aja mung sombong anak gunung anak apa bumi sikik wendeleng nanggonku langit anak apa asyamsa anak serengenge wal qamar anak lintang rembulan ada bulan apalagi wal kawakib ana planet-planet apa maning wal kursi ana kursi wal arsa ana aras wal aflak ana cakrawala wal jannah ana swarga manggone nang langit wo kaya kue langit iya sikin dingkluk maning nang bumi ana apa deleng nang bumi ana apa wa fihi baitun
yazuru wa yatufuna biha. Nanggonku bumi kene langit anak. Wa fihi baitun, nanggonku kene ada rumah tertua nang alam dunya sing diberkahi karo Gusti Allah, bangunan tertua sing dibangun karo malaikat. Napa, Bu? Ka'bah. Napa? Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudalil 'alamin. Ada bangunan tertua nang alam dunya sing diberkahi karo Gusti Allah, wujude Ka'bah. Wa yatufuna biha, nggo tawaf sapa jajal al anbiya, para nabi, wal aulia, para wali, wa syuhada, para syuhada, sapa maning, wasalihin wan nasu ajma'in, wong sing soleh-soleh, masyarakat banteran sing pada sujud datang Allah manggone nang bumi ngumpulaken rezeki ben tindak Mekah Madinah tawaf nang Ka'bah ben ngapa ben dadi kekasih Gusti Allah, ditakdir dadi tamu Gusti Allah, papan mulia Haromain, tanah Haromain Mekah Madinah, dua tanah suci Mekah lan Madinah manggone nang bumi, tempat kumpule nabi karo rasul, tawafe nabi karo rasul lan masyarakat banteran sing dadi kekasih-kekasih Gusti, manggone nang endi? Bumi. Oh kaya gue bumi, iya. Angger kowe pamer Ka'bah nyong be duwe. Endi? Kencenge Ka'bah niku tembus karo Baitul Makmur, tawafe gak para malaikat. Kowe arep pamer Ka'bah, Ka'bahmu tau sepi. Kapan, Bu? Wingi nalikane corona. Ka'bah sepi. Begitu Ka'bah rame, Mekah dibuka pada melebungana ibune pada maring Ka'bah, pada tawaf, pada cekelane setan gepeng pada selfie. Tapi malaikat pada tawaf orang duwe HP. Orang update status. Orang gawe status WA. Orang gawe apa-apa, muter tiap hari, muter siang malam. Rino wengi malaikat tawaf ora toleren, siang malam ora toleren, siang ratri ora tahu prei. Tapi nang bumi tahu sepi, nang bumi tahu prei. Tapi nang langit nggonku kene Baitul Makmur, tawaf malaikat muter ora tahu sepi, ora pada selfie. Kaya nini mar. Jajal ora kepriwe. Wah, akhirnya bumine kepentok. Akhirnya nganggo jurus pungkasan, senjata pemungkas ditokna. Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habibar rabbal alamin fiya langit. Sejatine pungkasane para nabi, penutupe para nabi, penghulune para rasul, rasul lan nabi terakhir penutupe para nabi dan rasul manggone nang bumi, kekasih Allah manggone nang bumi, lahire nang bumi, dahar ngunjuk nang bumi, dakwah nang bumi, berjuang nang bumi, sare nang bumi, nganti seto wafat kapundhut Kanjeng Nabi manggone nang kekasih Allah, kekasih pangeran, piantun mulia dunia akhirat sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone nang. Dari awal sampai akhir Kanjeng Nabi manggone nang. Langit tecep kelakep nangis mulane grimis. Nggih, Bu, nggih. Langit isin nangis ora iso njawab apa-apa sih? Kepentok ora iso ngomong apa-apa. Karena kepentok nangis si melangit ora iso jawab apa-apa, nangis matur datang Allah, ya Rob ana mudhar ilal ardi, Gusti nyong isin maring bumi, nyong malu aku isin, aku isin bumi, aku isin Allah, isin maring bumi, isine kenang apa? Bumi ketunungan kekasih jenengan masang geni kulomboten, memang nangkene anak swarga, nangkene anak cakrawala, nangkene anak apapun sing nang bumi langka, tapi Gusti niku bumi niku wonten Kanjeng Nabi kula sun datang jenengan du Gusti, benjang kapan jenengan nyowanaken
Kanjeng Nabi tenggene kula mriki. Berarti langit rindu karo Kanjeng, bumi seneng karo Kanjeng Nabi, langit bae ya rindu karo Kanjeng. Allah nuruti penjaluke langit. Kapan? Malam Pitul Rajab 1400 tahun yang lalu. Apa yang terjadi? Malam Pitul Rajab. Makmur. Amin. Allahumma barik. Allahumma barik lana bi karo Kanjeng Nabi. Allah nuruti karepe langit sing nangis kaya kaya drodosan lu teles kebes cendol. Allah dawuh dateng malaikat Jibril. Ya Jibril la tusabbih hadhil laila. Jibril. Jibril. Nggih. Ya Allah. Allah baik. Dawuh ya Allah. Naam, ya. La tusabbih hadhihi laila. Khusus malam ini kandani maring para malaikat. La tusabbih hadhihi laila. Malam ini aja ana sing pada maca tasbih. Malaikat selangit liren kabeh. Sing tugas sing jabut nyawa hatta Israel, sampai Israel kon leren aja jabut nyawa disit. Tapi nang banteran ana sing megap-megap jorna disit. Santai. Nggih. Malam ini khusus sedela bae. Nggih ya Allah. Pada liren kabeh, sing pada sujud liren, sing pada maca tasbih liren, sing pada tawaf liren sedela. Malaikat Jibril matur datang Allah. Aja atil kiamah ya Rob. Apa yang ganar teka kiamat du Gusti? Lah, ora. Kiamat ora teka siki. Lah walakin idhab ilal jannah. Kiamat urung teka siki. Selama ibu-ibu isi pada maca solawat, bocah-bocah nang banteran pada seneng adan, pada seneng maca Quran, pada seneng nyebut asmane Gusti Allah, kiamat esih adoh. Tapi jangan bangga, jangan seneng dingin, walaupun kiamat kubro nek ibu-ibu pada maca tanda-tanda kiamat besar tekane dajjal ana Ya'juj Ma'juj ana dabbah ana apa maning Bu serengenge tukul kang sisih kulon ana apa maning ana budak melahirkan juragane nggih Bu nggih ana budak melahirkan juragane tapi hari ini wis ana anak budak mengalahirkan juragane. Menurut para ulama ana dua persepsi. Budak melahirkan juragan. Budak melahirkan juragan. Kadangkala anak pembantu dibojo nang juragan lanang duwe anak. Lakit berarti diarani anak budak melahirkan juragan. Kue persepsi yang pertama. Yang kedua, budak melahirkan juragan. Persepsi yang kedua para ulama adalah wonge digdaya, wonge barang dadi suki sombong, dadek nabi yunge kaya pembantu neng. Anten apa mboten? Lih. Dume suki nyepelek na wong tua. Dume suki mengherdik wong tua. Kue sing diarani anak kalimat budak melahirkan juragan. Naudzubillahi min. Memang singarane kiamat kubro insyaallah esyato. Tapi aja kelalen. Etungan detik, etungan menit, etungan jam, etungan dina
kiamat mengintai kita. Apa Bu? Kiamat sugro, kiamat cilik saben wong mesti ngelakoni. Wujude malaikat Izrail milang-miling kaya jangkung, mubeng tenges kaya jantra, keliling jagat nyawang masyarakat banteran, disawang saka ngangga, disawang saka gegana, disawang saka antariksa, disawang ibu-ibu banteran, nyawang nyong, nyawang pak lura, disawang pak lura wong esi momong, nyatane malaikat Izrail ora goro, ora bakale salah jabut, titi wancine mati mesti bakale ora salah jabut. Ke pak lura, pak edi wong esi momong banteran, wong urung nanggap wayang nang lapangan. Ke pak lura, ke umure si dawa paling ora ya 35 tahun maning. Pak Miarto wong esuk sing ngundang nyong maning ya. Yang iya umure si 32 taun maning. Ibu-ibu wong semangat ngaji ya si 5 menit maning ngene. Malaikat Izrail ora bakal gor. Memang kiamat kubro sing diceritakna jarana Ya'juj Ma'juj merusak dunia. Ana wujude srengenge thukul saka kulon. Iya, tapi insyaallah esi ado selama nang banteran esi pada seneng salat. Esi pada seneng dik, esi pada seneng ngaji, ngaos, ngaos. Esi pada seneng ngaji. Allahumma, iya. Tapi aja seneng dingin. Kiamat sing mesti tiap detik, tiap menit, tiap jam. Kulon jenengan bakal ngerti wujude kiamat sugro. Kulon jenengan ora ketang ado prek. Dawa cendeke mesti bakale mati. Insya Allah gara-gara ngaji dadi sangu mati sing husnul khatimah. Allahumma aja'atil kiamat ya Rob, apa ngene teka kiamat? La ora, idhab ilal jannah. Jibril mangkat maring swarga, dibuka lawange swarga. Jibril mirsani nangkono anak kendaraan swarga sing jenenge Buruk. Wong penduduk swarga arane Buruk. Ya Allah, kendaraan swarga niku disawang neng semaken nyenengaken. Putih-putih, glowing-glowing. Wah, putih-putih, glowing-glowing. Ora katang sikile ireng. Ibune, ya. Godhong garing dipangan pitik. Raine glowing sikile bu. Ngakuni dek-dewek ora. Tapi Buruk ora. Glowing-glowing putih-putih wong penduduk swarga, kendaraan swarga disawang nang Jibril nang jero swarga latare swarga ana Buruk totale bira 40 alfa burokin, totale 40.000 Buruk. Bombong kabeh, seneng kabeh, putih kabeh, glowing kabeh, cantik kabeh, ayu kabeh, lemu-lemu. Ayah Rika, ini seorang papa. Kayak butine ya butine mempur lah ya. Ya Allah, orang kacel lah ya. Ya Allah, napa Jibril nyawang anak Buruk kayak ayune. Tapi dari 40.000 Buruk bu, ternyata ana siji Buruk beda kang liane. Liane senang, dheweke sengsara. Liane bunga, dheweke susah. Liane bahagia, dheweke menderita. Liane pada putih, dheweke pucet. Liane pada lemu, dheweke. Kanu nyindir nyong apa kabeh iki? Aku merasa tersindir. Liane pada lemu, dheweke urung lemu. Urung lemu. Iki aja kering lah. Liane pada lemu, dheweke urung lemu. Liane pada bunga, dheweke susah. Kowe kenang apa? Ditakoni karo Jibril, anu Bu, Bu Buruk, Buruk. Bu, Buruk. Kowe kenang apa? Liane pada jagong, dheweke payungan. Liane maksudnya. Liane pada ini itu, liane pada bunga kowe menderita, liane pada bunga kowe susah, liane pada lemu kowe. Kowe kenang apa? Apa urung nambah BLT? Kenang apa? Kowe kenang apa? Buruk matur Jibril.
aku nang swarga urung rasak nang nikmate swarga. Lah sebabe apa buruk? Liane pada bunga nyong susah, liane pada bahagia nyong menderita. Tenang apa mangan ora enak, dolan ora kepenak nang swarga. Apabila Jibril mripatku lo urung ditambani. Lah mripatmu kenang apa? Ngempet rindu kepengin berjumpa mandang nyawang kekasih Allah sapa? Omarun Omarun sidna Nabi Omarun Wajamil sidna Omarun rembulan, aku rindu kar kekasih Allah Rasul Muhammad Jibril. Nyong urung rasakna bunga rasane ati nek mripat kula urung kepancar wajah Kanjeng Nabi. Oke ya gue nggih. Melas Jibril maring buruk sing siji niki digawa metu swarga. Kon ketemu karo Kanjeng Nabi, mangke-mangke ini pun dados titiane kendaraane Kanjeng Nabi anggen yang lampai Isra wal Mi'raj. Jeng Nabi dipurugi diparani karo malaikat Jibril. Waktu itu Jeng Nabi lek sekerbahan teng Baitullah wakila teng Hijr Ismail. Waktu itu Jeng Nabi lagi rebahan ngaten, Jibril lesokondir gantoro menyeru datang Kanjeng Nabi Muhammad. Ola ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wasammi hum min al-zambi wa ghafaru dhunuba Allah wasammi hum min al-zambi wa ghafaru dhunuba Allah ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad Muhammad dibengok karo Jibril. Ola ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammihum min adzambi wa ghafaru dhunuba Allah. Jibril matur, assalamu alayka ya Rasulullah wa ya Habiballah wa ya ahlan nubuwah. Kum ya Rasulullah, berdirilah wahai Kanjeng Nabi. Jeng Nabi cumenang berdiri matur karo Jibril, ila aina ya Jibril, aku supaya maring ngendi Jibril, aku didangu supaya maring ngendi Jibril, apa nang multazam, apa nang rukun Yaman, apa nang bi'ru zamzam, aku supaya ngendi. Jibril matur, ya Rasulullah, jenengan orang konteng multazam, orang nang bi'ru zamzam, orang nang rukun Yaman. Lanjur nyongkon maringan di Jibril, ila rabbika, jenengan supaya
sowan dateng Gusti Allah Tuhanmu, supaya sowan dateng pangeranmu Tuhanmu sapa Gusti Allah. Akhire malaikat Mikail mudun saking swarga nggawa bokor isine banyu surga. Banyune nggo ngapa? Bokor kencana toya swarga untuk ngumbah dibedah dadane Kanjeng Nabi, dioperasi dipundhut atine Kanjeng Nabi, ditresiki disucikan dengan air surga. Mulane Kanjeng Nabi atine suci, atine resik, atine ora duwe penyakit ati, ora duwe iri drengki, ora duwe jail metakil. Niku Kanjeng Nabi, beda karo Kanjeng Parti. Tanggane tuku kipas angin ibune sing muter. Nggih, mergane penyakit ati, gara-gara iri drengki. Mulane kaki ulin nganggone blangkon warnane ireng, maknane iri drengki ora pareng begitu besti. Nggih. Halo guys. Ayo, mulane dipedhah dadane Kanjeng Nabi, dipundhut atine, Kanjeng Nabi ora duwe iri drengki. Niku sipate Kanjeng. Sipate Kanjeng panggih dateng Gusti Allah. Teng perjalanan nalika niku teng alam malakut, Kanjeng Nabi niku mencium aroma harum. Niki teng kitab Nikmatul Kubra karangan Imam As-Suyuti diceritakan niku Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj mencium aroma harum banget sing mesti nang banteran urungana. Nang kene paling anane ya minyak nyong-nyong. Ke urungan anang dunia Jibril, ke mambu harum apa? Anu parfum wangine apa Jibril? Jibril matur karo Kanjeng Nabi, duh Kanjeng Nabi, niki salah satu simbol mambu atawa bau mulut masyarakat banteran. Bau mulut masyarakat sumbang. Anggone nang alam dunia bau mulut le duwe lambe, le duwe lidah, seneng go maca zikir karo shalawat. Besuk njedol kang alam kubur teng ora-ora masar kena dititeni ana wong bedul saka ora-ora teng ora-ora masar mambune gandane wangi bau harum luar biasa. Sopo kae? Oh jebule cempuleke masyarakat banteran. Merga nang banteran nalika urip nang alam dunia lidah lambe tutuk mulut seneng go maca Mas-mas le maca maulid simtuduror. Ibu-ibu senangi maulid albar janji. Mulane diarani perjanjen. Acarane perjanjenan. Ibu nggih. Ibu-ibu senangi niku maulid albar janji sing dikarang Syekh Jafar Albar Janji. Nek mas-mas belakang niki senangi maca maulid simtuduror. Sing aran sinten Mas? Sohibu simtuduror Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Nggih. Lho coba bapak-bapak senangi maulid ad-dibai singarang sopo Imam Wajuddin Abdurrahman ad-dibai. Mulane darani sholawat tiba ibu nge lidah nang alam dunia seneng sholawatan seneng dikir ba'da sholat Allah Allah afdolu dikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Baru ke maca sholawat sebagainya besok miturut riwayat ingatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi bau mulut harum wangi mergane nang banteran seneng sholawatan lidah seneng obah mergane nggo sholawat nggo maca kur Quran lan go eling karo Gusti Allah. Allahumma aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak nampa syafaate Kanjeng Nabi, pitulane Kanjeng Nabi sapa aksaruhum alayya salatan. Wong sing mempeng srempgep anggone membaca salawat. Allahumma monggo kita salawatan sarang-sarang kali grup hadirah mas-mas niki sarang salawatan kali panitia Mbak panitia Bu panitia terusipun niku wonten amanah mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla lantaran dere sedekah insyaallah barokah sedekah as-sakhi qaribun minallah qaribun minal jannah qaribun minanas baidun minanar. Wong sing dermawan seneng dono weweh qarib perek karo sapa minallah karo Allah minal jannah karo swarga minanas karo tangga teparo baidun minanar atusakan neraka. Allahumma mereka ibu karena nyong sing perintah mong darah ini kini ngomong-ngomong tok. Allahumma berkah sing pejabat-pejabat keren bu mangke ibu-ibu niki nge sumur korin aja mungkin tok ya bu ya ngono dingin no ya Allahumma sholli ala Muhammad.
lama saril maraga benasane sarue tamaima jafane akhadu qalbi ma jinane ya baiba ya timal walhana ya timal walhana ya timal walhana lama saril markab nasane sarue tamaima jafane akhadu qalbi ma jinane ya taiba ya timal walhana ya timal walhana ya timal walhana ya taiba salli wa وسلم دائما على ما ولا أني ولا ngabindon nikah angge putra tugase wong tua kang telung telung perkara siji paring asma kaping ngabindon nikah angge putra ingkang kaping telu wulangono mati men Gusti Allah tanah salah paring reda salih iman alamada salih kullu amrin kullu zaman wa kullu makan rabbil aul tusabbih alaul ilayya raji'u kullu amrin kullu zaman ana ada baital husnil abqa wal waradu tatawa wa'adana qa hasina ya rabbul anal khuluqa tahirahu bala yahwina zaqa ada baital wal waradu tatawa hasina ya rabbul anal صلى الله على محمد.